mbek galu kae. Mbek galu kalau Mas Indonesia ngono. Ngono dadi galuku. Aku nek mbek galu kon tak piro? Tak 6 juta. Nek aku mari kelangan kok dijoli mbokku iki. Aku gak seneng kali. Kali kok juga duit sing lanang dibelanjakne. Wes sing konten malah ngomong ngene. Kalau biasanya yang laki-laki yang beli mahar. Lah aku duit kalau juga itu kan. Wong api ora. Karepku gak tak brukut takut dikira desa. Ora koyo omahe anu sik omahe Lili yo. Omahe Lili iki ngono Iya. Mbak aja wis tau kan omahe Lili. Enggak, Lili kan tahu nganu. Assalamualaikum. Aku ketemu temen, guys. Lah kok vlog-vlogan. Ketemu Mbak Ajeng channel. Mau libur bareng di Buri kono. Ora adem ah. Sampeyan nganu. Kae lu menggok kanan. Iya, sik ana tanah. Kae nggone Yanti kan ndek ndukur kono, Mak Ndut. Hah? Yanti. Aja disuting kok nesu ngono. Nggone Mak Ndut. Hah? Mbak koncone Mbak Muti lho. Makan bersama Mbak Ajeng. Channel Apa nih Jelas apa? 12 juta. Pak Guna iki kamar kucing, kamar kucing. Berdukur tok kan? 1 meter. Hah? Oh, lah mubeng. Kata aku kalau sing arep kaya karo Kelas-kelasan iki. iya Jen. Tapi lek tek mandut kan manduk ngene. Lek sampe kan ngene. Kurma. Saiki ojo ngge paket aku. Saiki Ya soalnya kan saiki api. Balik nek kan aja wis wis lama iku. Saiki kan pager bentuke mon apa? kecuali aksi. Lek iso juga bentuk kuwi. Aku ambek anu karo sing mau ya tak dodol mau. Aku yo soal menurut takon mak. Aku yo gak dipakai. Kulit ora Mak kan ora pager. Jangan keluar. Orang itu sing mbek galu kae. Mbek kalau Mas Indonesia ngono. ngono dadi galuku. Aku nek mbek galu kon tak piro? Tak 6 juta. Nek aku mari kelangan kok dijoli mbokku iki. Aku gak seneng kali. Kali kok juga duit sing lanang dibelanjakne. Wes sing konten malah ngomong ngene. Kalau biasanya yang laki-laki yang beli mahar. Lah aku duit kalau juga itu kan. Wong api ora. Karepku gak tak brukut takut dikira desa. Ora koyo omahe anu sik omahe Lili yo. Omahe Lili iki ngono Iya. Mbak aja wis tau kan omahe Lili. Enggak, Lili kan tahu nganu di video. Sing aku Iki udah entuk tak aku. Orang ini saya ini model izin, model iki ukir-ukiran. aku gak seneng nek ukir-ukiran iku soalnya pagane nek ngresiki iki langite gak apa lek Pelek ngarani. ulo tapi ukir-ukiran. Nek sampe gak gelem ngasih gaya toko pager anu pringe penak. Surabaya. Godhong luntang. Iya. Kena dipeti. Oh iya rek kok. Kok kembang kuning kae lho, Nak. Ambut telek iku. Heeh. Mau telek-telekan. Dudu iku nak meneh kembang kuning. Aku gak seneng nek sing ngene-ngene iki. Soale ngresiki Iki ora tidak seneng modele. aku.
Ya seneng gak seneng ya variasi. Balik betul. Aja dirapi siji-siji disemprot Mas saiki. Iki lho variasi ngene iki lho masih gak rapet. Aku tak tuku pager kok ya dhisik. Omah iki. Lho kan apik dah ya. Variasi nek modelnya variasi. Nek mek uji-uji ki model biyen. Ya aku anu lek jareku lek ora lek di rapet iki modele koyo wong gale mlebune ngomah ngono. Nek tak rapet iki Malah penak Omah. Lek tanggaku barang bakale tak gak sing ngene. ora sik 1 juta tahun. Ya yang promo ya. Bintang aku. Pak kedorong minimalis ini aku yang mbak semua. Tapi aku modele ngono. Lek Gresik iki jare sing rumet. Nek desa kan jenis koyo apa iki dia disemprot din. Ada mbok kendeli siji-siji aku nang omahe wis iki kono sembusu kono. Wis iki Iya kono jare yo koyo kan Gresik. Tukune yo ojo simpenane sing terangan. enggak kan jadi sampai senterang. Anu memang itu modelnya nek ini. Ada variasi. Berarti masang optralis barang. Heeh. Ya amus. Orang pindang orang tuku. Lek iki kudu anu ya lek iki apa tembok ya digawe kene ya. Api tambaran tuku. Ngecete ruwet Jut. Enggak Walah. enggak maksudnya enggak sesuai Iku mbak. saiki akeh semprotan lho cecetan niku. Maksudnya enggak sesuai karo kita. Aku udah nek keluar. Hah? Apa? Ya apa anane kok. Engko lek sing elek Lelek terus ngene kuwi elek kok omar. Kuwi piye? Nek nuku pokoknya mangan, guys. mahal. Bikin pagar seperti berapa ya? 700.000 Aku paling. ngomong lho, malu. Juga dia orang tua ke Rolex. Tapi kan anu ora. Ada Rolex. Terus Abi beli 1 juta. Enggak bisa disonton. Sop abi. Tapi teko iki Wean. Iku sing pinggire bapak galo ta? aku enggak bisa. Enggak, aku enggak oleh kan sak nika. Sopo gak teko? Ya iya, samaan. Ono bapak galo kok tak kok ya sawangan. Mbakmu Hah. Apa sih? Apa? Susunya enggak kan. Enggak sampai itu kan koyo Abi kan urung sampai aku ke piye. Sak. Jadi wonge jadi pertama enggak niat sekolah jadi. Aku enggak tahu dari gue ae tak ono karo aku. Piro ndak? 500 sambung nang anake kok 500. Kan gek sen. Ya market. Ya market. Bener lah arek. Banyak ibu aja tak mau. Enggak seneng maneh. Ibu kok ya kok iko mbak. makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang. Sekarang makan kue. Wis ndang irisen dhewe aku iki mek nyanyi tok. Udah ketemu sama teman-teman lama, teman PT. Oh jadi nganu Mbak Sri. Yang ulang tahun. Boten. Boten ulang tahun, guys. Lho Mbak Sri jajar-jajaran Mbak Ami. Bareng ae lho. Mirine. Heeh. Koncone. Tuh Mbak Ami, Mbak Sri ki. Nah, tadi habis makan nasi terus ngorok. Sekarang waktunya makan kue. Ini iki lek prei. Terus mangan ngombe wedang kopi. Terus ngombe wedang kopi, terus mek sitok to Mbak Ami. Ora. Sorry. Apa Mbak Ami glondong? Iki eres Mbak Sri, eres Mbak Ami. Sing lambene sing gawe. Ah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Iki Mbak. Toh. Wis bagian papat. 5. Papat.
Sitok wis bathok. Mak Dut. Ya ora iso Mak Dut. Wis sampean mbek aku Mak Dut. Oh, ya iso. Wis juga dewe-dewe. Potong kuenya, makan kuenya sekarang juga. Payungnya lho. Nanti di pasar. Bapak Ora wong kali ini. iku kenal tak kenal. Aku dhewe ora. Aku kenal roti. Oh, nyetok masuk. Nek dhewe ora kesel otane to, Pak. Wong gak melok. Ojane kelo nek kesel anak ra oleh. Ayo. Ibu Dini. Ini kayu. Aku wis ora dadi ojo jaman dinandi wis. Saiki 6 tahun lho bisa. Yo sak umure Mak Dut. Kan ta. Sapa arep iki? Iki anake. Wis nggak anak. Yo iki anake sing jareke. Anak ki Berarti iku selingkuhane sing biyen iki kok. Iya sing Tuh sampai sepene. Wis tak pukul iki kok ngaku sok ngomong. Ayo toh. Mbak Ami turu tono ta lampe aku gak mlaku tak kandhani. SMA kelas wis nang dalam jam loro iki. Wis setengah 12 lho. Mirip-mirip balu. Takok jam iki to. Heeh. Setengah 12. Terus sing nggawa kembar maya kan ana. Sing nggawa kembar maya ana. Ketua KPK tersandung. Antasari. Anakku sendiri. Netok ya nak. Iki kancane apa kabeh anu apa di kantor iki. Iki kon dari kalau kuliah, ceritanya iki ditukone kelambi seragam ibaratnya kaya. Wong kon dadi terima tamu lulus, kono Harus gelem. Ora harus gelem maju, ketan koyo ngene iki. Karen nang saiki. Jare Pak Dan, fungsinya apa itu anak-anak itu? Ya jogetan lulus. Kayak sing nyuting. Ayo, ayo. Apa iki sete meneh iki. Sadel iki bahasa apa to? Dicin bakare omahmu iki. Ora magere makane kan pagar iki tak pondasi. Kan tak pondasi. Apa itu ruang? Dina yo ketok apik, ketok asik. Nanti sampai aduh. Kono ae. Kenandi? Kampung ora ada. Ngapus sih sampe iki? Awar ngepiarne duit. Ate kepiar duwe